nulis genduk pipit nggih ora usah ndak aturake sampean wis pirsa panjenengane Bapak Kades Bapak Suwari iki luar biasa sampean nek mirsani biyen pendopo bali desane biyen ngono saiki ngene iki aku rasah crita wis ngerti kabeh pancen panjenengan iki pinter lek golek ling ingkang pungkasane nggo mbangun bali desa utawa taman budaya ing Demuk kene iki beda karo kancane ya mula jenenge pemimpin ki sepisan kudu pinter keping pindhone kudu wani kaping telune sregep ingkang tundhone ora beda kaya Bapak Suwari Kades Demuk ya iki bali desa wis oleh program werna-werna ramung bali desa ning kepara babakan air minum sedhela maneh lan iki ya wis bakal lumaku lumadi ing Demuk kene ya ngaturke salam kanggo sing do rawuh para sepuh bini sepuh pepundhene dhewe kang do melu tirakatan ungon melekan ngiras pantes ndonga bareng-bareng nyuwun marang Gusti kang ngakarya jagat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladalah Waalaikumsalam. Nggih, menika salamipun sampun, Pak. Angger Pak iki rada mentes kono ya langsung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho niku menandakan nek sinden-sinden Sekar Gadung menika semangat, Pak. Aku ya percaya kok. Ketang pirang-pirang bengi awake dhewe sampeyan ya ora tau kendor. Saya lek ngengko wanci gara-gara gregete lek limbukane kalah karo le gara-gara engko. Pripun Pak mboten nate kendor? Hah? Enten sing kendor. Sapa? Ngene pipit. Wis tak siseti kok Mbak. Wis tak seset dek ini. Pipit iki nyusahke. Pripun? Disiseti mengko ya munjuk sing dhuwur saya maju. Lah nggih, disiseti ngisor malah. Dikendhoni sing mburi ya mlotrok. Mboten Pak. Cotot. Aduh. Iya. Heeh. Diaturke pepundhene dhewe kang do rawuh ana dalem panjenenganipun Bapak Kades Demuk ya. Bawane apa, Nduk? Asmarandana iki cunduk tuwuh katresnane temanten sak keloron. Nggih, mugi tansah atut runtut pindho mimilan mintuna. Amin. Bagya mulya langgeng salaminyo. Enggal pinaringan momongan. Wis kuncine siji pokok rebut salah, aja nganti rebut bener sajroning omah-omah. Mesti bakal harmonis. Ya. Oh, nggih. Ki rebutan apa pitaro bojomu? Rebutan gajah. Baru masaku kok ya. Rebutan ki salah kaya ature pakemu. Nah, rebutan gajah menang aku kok. Nah, pipit sing lanang ngalah terus kok. Kok ngantek wani banting ngono. Tahu Pak, keplitis lengene sanjange mboten saged tambekan kok. Keplitis. Ndahne lek ngeloni ndak kaya ngeloni goni gedine. Mboten tekan lho Pak, lek ngeloni mek dugi mriki lho bojone iki. Karo masaku dipraktekne ngono ki ya. Ya tenan kok, Ndri. Teko ngendi, Ndri? Ya kaya ngapa bawane Cahayu diaturke? Kepranan. Pas wis pas. Mas. Sitok ae lho, Mas. Kepranan sajroning kepranan sajroning ati. Samane kurang banter oh. Ketutup mikku iki lho. Sing banter ngono. Ayo. Tur meneh Tulungagung ki generasi penerus ora sinden, ora dalang kuwi mentes apik-apik utamane Paku Datu, Nduk. Paguyuban dalang anom Tulungagung. Wah, kuwi elok kabeh. Ya. Generasi penerus muda-muda. Kaya tatit ki ya tak gabung, kak kon gabung karo mas-mase
kuwi tole pasa kuwi wayangane ya wis apik. Mula kudu semangat. Wis ora usah mikir sing piye-piye. Sing baku tetep semangat belajar terus. Jangan sampai kendor le semangat untuk belajar. Ya. Saya tresna kopi wengi kuwi asil wektu poso. Gandeng prei ki gawe lagu dhewe bantu karo kanca-kanca ya. Pancene ayo gede pancen dayane. Kok ngantek anak Sekar Gadung pentas mongko dayane gede kok ora mirsani getun. Nyawang apa? Nyawang sindene kuwi wong aku lho ben bengi ngono iki panggah demene karo sinden iki. Lah nggih. Nek mboten gede dayane niki karawuhan dalang saking Wonogiri lho nggih ya. Ah sapa? Mas Danang Pitik. Lho, kok enek pitik? Nggih, niku parapane pitik ngoten. Oh iya. Nggih niku dalang saking Wonogiri, dalangane Jos. Ya. Niku ten mriku. Pancen yo dalang ki angger mburinane iki bangsa kewan ora sinden ora dalang ki sok-sok ya apik. Lucy Brahman. Terus Pipit Kebo ngono ya apik. Bikson Pak kula. Lah lek Pipit Kebo, lah nek kula cilik napa Pak? Sulis Bruk ngono ya tenan. Malah beruk. Nganti tembus jroning dada. Elok, elok. Apik to, Pak? Nggih. Wis to cengkok ki anggere ngerombong Sekar Gadung mungkin cengkoke mesti manis-manis ngono kuwi. Lah nggih. Saben bengi ora turu kelingan Ya, kayang apa? Buka celuk saya tresna kaya wong kang nandang wuyung. Ya, kayang apa? Dadi kaya wong kang nandang wuyung saben bengi among ayo merana mrene tansah wong kang kumprung nyata pancen wis kebenan nganti rami gereke kahanan betapete nglampui katresnan watan bisa kasemben
wadon apa lanang dadi ora wadon ora lanang lenandang katresnan sing tegese iki jatuh cinta ning ngendi nggon mung tansah gawang-gawang. Ha. Sak bubuh sinden loro irama tipis ganti sing adeg Mbak Bunjung, Mbak Luki, Mbak Lilis, Mbak Dia, Mbak Sulis, Mbak Pipit lenggah tetep nyuwara.
bocah setinik-tinik wong ayuna. Iya yung iya. Iki sowan ana ing desa Demuk, Kecamatan Pucang Laban. Ngono ya yung.